Oh, sana. Jalan dulu karnaval kon mang. Ya. Oh, iki golongane wong India ambu Madura ya asik panas. India Madura. Kok tambah turu kok kebel. Oke, Mas iki ngomong anu. Oke. Buah Mas. Gaweane karo tapi ngene karo gak apa-apa. Cacane wis kita disik. Cacane. Assalamualaikum. Iya kaget. Dipene iki kok hubungna kok lah. Ayo sak video Arek entok ta biar kamu. Kalau Pak Yes. Pandu. Ayah ada tercinta Botin. Dinas kakek foto dina obah. Batin, Batin. Ndi jamune? Hah? Jamune ndi? Kali mimi sik. Apa iku? Aja. Arek iki lho wis nang. Ayo, ngopi aja kene sih lagi rokok. Kanyong-kanyong. Kalau main.
dadak. Agak-agak. Enak rek supir punya api-api. Ya, supri api ya Mas no. Orang nggak cempe ya? Kalau naik ya? WRT karo Kilo Bu RW iki lho. Bu RW iki. fotone pira iki kan tulisan otomatis ketemu. Bisa Pak? Satu, dua, tiga. Sekali lagi, 1, 2, 3. Pur, pokok geser. Monggo soman tur anu ya. Meh finish soman kenceng. Loh bisa lho kene. Bawasan di sini. Mariam. Kodok kaya. Sentol ta. Iki sentol iki sentol. Aku tak karo ya Sin. Parah. Karena mau itu, video karena mau itu